Nanti kan? Betul. Kamu bisa alam. Loh, roy tak tok roy. Nah, kok ya kok susah kali? Yang ini gitu, jeneng wong tua. Ini tak saya. Nek kalian nonton itu dulu dan Kok orang sama itu ya? ini gimana seneng kecil. Coba jatuh ini. Nek kopi mari-mari rakyat mari. Awas, kopi nih. Itu yang bisa no. Napa malih? Konten hari mari. Betul. Aja metu sik. Aku balik orang perlu omas sapa iki nunggu. Aku kan udah siap ya mas, kalau yang aku. Mulai yang kamu, ye. Arek wedok nek ditubule ora usah kuwatir. Harga diri lebih penting. Aduh, berat kayak gini. Kamu gimana mulai hadir? Jadi kok mulai para iso mas? Konco akeh wis iki. Tukeran kali yo mah pemilihan. Kowe takon dukun barang. Yo mbok perang-perang di Indonesia kan kok sepi. Tak parane rono cek rotok oleh kuliah. Cek mas wongi. Lek marono sore-sore ae nek iso wong nang Tegal. Kok plene ono mas. Ngono kaya opo? Sekolah tidak ngerti mau mati pikir. Kon rumahnya yang ada lain. Wis ben kok ngalami dhewe. Lek paham. Terus kon mau main seneng nanti. Aku tak udah ngomongin masalah sore. Padahal Padero itu mau bendal terus ini. Terus nggak piro, Pak? Oke, petang atas 16. Wah, yo nyamene tanggal 11. Dukun opo dukun bayi ya? Ya nek gelem sampean tani mas, enggak gelem ya sampean mulai. Betul kalau siji. Ayo. Sing kok nerono boleh. Aku gelek kapusan arek wedok, Mak. Ya mungkin guyon. Kudune awakmu guyu ora kederon. Kuat-kuat hatimu nampa pacobaning Gusti. Hei, tenang mas. Tenang baik. Antri dikek oh. Lah yo bio-bio nang dukune antri. Masalah 417. Menisu iki mari ini. Betul ora, Mas? Titik Mas. Aduh. Saat kalau rumah. Iya, Mbak. Mas, tapi rata-rata wong-wong sakit. Aku jenenge ora saya ikhlas ya, Mbak. Sudah, Mbak. Ayo sampean mas. Mas. Aku ora dulu, Mas. Iki tak jalan iki. Robo ya, Pak. Loh, ngono, Mas. Ayo tak bebas ngene iki. Oh iya. Iya, Mas. Sama di sini, Mas. Bangun. Bangun. Masanya memang kok anak-anak itu berubah. Kadang sepi, kadang rame, kadang
jelas nih, gak ono apa-apa. Lah itu perlunya apa ya, Pak? Ya rono nih ono sing kecetek kepreco. Oleh ari sampun keburene, yo oke. Selingkuh kepliker. Urbana. Lah wingi iki lho le ono kabeh kepino larisan mun keburene. Yo njaluk obat-obat, Pak. Yo ora wis takut-takut tok. Ojo suwe perlu apa. Pasien oke iki gak nyawang tok wis coba antri lho. Salah susu gak subuh Pak. Oh sesuainya harus buat. Ini Pak. Kalau gue ini memang hati nak mengatakan bukan dengan kopi Pak. Nah, kamu itu betul gedang buah. Gedang akan buah Pak. Oh iya buah. Masuk dulu dah sama apa? Kalah yo peracangan Pak. Yo sayur, yo buah, yo bumbu pepek. Lalu suwe tahu kan? Yo kalau Pak. Oh iya, jadi waktu bulan daripada di sepi, kadang rame, kadang yo belas. Nah, ini solusi ini yo Pak. Solusi ini mudah dan gampang. Koyok koncone iku toto 10.000 papat, awakmu dodol 2.000 telu. Koyok awakmu koncone dodol 6.000, awakmu dodol 3.000. Iku tak jamin lancar manyos. Lancar banget, kemarin yo iso entek pot-pote, tukune barang yo iso buyar. Lah kamu saiki yo apa? Yo ngene Pak, jenengan kan dukun sakti, dukun pohon dan tidak semua timur. Yo aku cuma ngekeno si tetap bersampai juga, ada lagi katakan ini. Yo wes jeneng iso. Jeneng kula Buyung Pak. Buyung. Buyung Pak. Boyong. Buyung Pak. Buyung. Ya ya, tak diloe. Loh, tapi cuma terlalu nabi Pak. Tua rahasiana. Mata ajiku gawe sikep, niat ingsun gawe sikep jabang baire Buyung. Diseseni dulure Buyung sing ana awang-awang, sing diarani manuk dekuku manuk emprit layangan pedhot. Diseseni dulure Buyung sing ana sakjerone lemah, sing kasebut undur-undur cacing lang uget-uget. Kabeh kumang padha nyeseni muga-muga Buyung lancar anggone ngupaya sandang kelawan pangan. Sun mata ajiku mandi karmu ora mandi. Dukun edan iki.